Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah? Mugi-mugi tetep sae nggih. Ing dina iki awak dhewe arep nyinaoni babagan mangerteni isi lan unsur-unsur ing jerone wacan narasi. Ing dina iki Pak Ari arep maca salah sawijining wacan narasi sing judule Ngati-ati Satya. Monggo disimak nggih. Ngati-ati Satya. Satya kuwi bocahe ora iso anteng. Saben dina dheweke playon, lumpat, muter-muter, guling-guling, banjur tiba. Wok sing anteng tole, ngendikane bapak. Yen kowe tiba banjur lara, aja wadul karo aku ya. Imbuhe Mbak Yune Satya. Aja mecahake barang-barang lho, ngendikane Mbah Kung. Satya, kowe iki kok rame wae ning kelas, ngendikane Bu Guru. Nanging Satya pancen ora bisa anteng. Tangan karo sikile obah terus. Saiki dina Minggu, dina sing paling disenengi Satya. Dheweke iso melu ibu menyang kebun. Kebune kuwi rada adoh. Satya kudu mlaku ngliwati dalan cilik sing munggah mudhun, sawah sing amba, alas lan nyebrang kali. Satya mlumpat-mlumpat kaya kelinci lan mlayu banter kaya kidang. Ngati-ati Satya, lempunge lunyu, ngendikane ibu. Satya berangkang kaya uler lan meluncur kaya ula. Ngati-ati Satya, ana eri, bengoke ibu. Satya banjur gondal-gandul kaya temangga lan mlumpat gelantungan kaya kethek. Hiha. Ngati-ati Satya, gujengan ning pang sing kokoh lho, ngendikane ibu. Satya kecipak-kecipuk kaya bebek lan nglangi kaya kodhok. Ngati-ati Satya, tetep ning pinggir ya, ngendikane ibu. Satya merembet kaya kadal, banjur melumpat kaya wedhus. Ngati-ati Satya, aja nganti kepleset, ngendikane ibu. Satya banjur ngobahake tangane, etok-etoke wis suwiwi. Satya kepengin mabur dhuwur kaya manuk. Srengenge wis angslup. Jangkrik padha ngerek, wancine Satya mulih. Satya kekeselen, banjur dheweke njaluk gendong ning gegere ibu. Ibu lan Satya bali mulih ngliwati dalan cilik sing munggah mudhun, sawah amba, alas lan nyebrang kali. Tekan omah, Satya diguyu karo bapak, Mbak Yu lan Mbah Kakung. Kowe kok kaya kebo kecemplung sawah, awut-awutan ora karuan. Mbah Kakung banjur ngadusi Satya. Bapak masak kanggo Satya. Mbak Yune Satya njeritake dongeng menyang Satya. Satya keturun. Satya ngimpi. Dheweke playon, lumpat-lumpat lan muter-muter banjur guling-guling. Lan mabur dhuwur. Nah, apa kowe ngerti carane kewan-kewan iku obah? Persis kaya Satya lho, lompat, mabur, melangi, berangkang, lan merembet. Kewan-kewan kuwi kaya menungso, obah kanggo golek pangan, gawe sarang, lan ngopeni keluargane.
Uga ana kewan-kewan sing uripe pindah-pindah amarga ngendani serangan musuh. Nah, bocah-bocah, iku mau cerita wacan narasi sing judule Ngati-ati Satya. Piye ceritane? Apik apa ora? Lek apik, aja lali jempole ya. Lan klik ing subscribe, oke? Nah, dina iki cukup iku wae materi sing iso diwenehake. Kerjakno tugas ing Google Classroom miturut petunjuk lan instruksi saka Pak Ari. Sekian, mugi-mugi manfaat ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.